nang kali anak tuku temulawak mangan sego enak rasane paling enak dik dirabi pelawak nek ketiga akeh tanggapane pancene wong cinta gak ono tokone asik jos esek-esek meneh bayar sepeda ya lali wece mendung peteng arep udian pupus klopo padha jajogetan sumilae pupus bromo ambarengi tumurune tresno aku mung tansah ngenteni tumetese tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggal polo kromo wae kembang arum Probolinggo rino wengi mung katone moto kembang arum Probolinggo tak sirami banyune asmara sayur kentang sambal bawang lalap kubis opo ora kelingan bukaan lawange tresno aduh wong ayu dek kembang Probolinggo asik esek-esek asoy aso jos karya baru sejedewe kembang arum Probolinggo arek wengi mung katone moto kembang arum Probolinggo tak sirami banyu ning asmara sayur kentang sambal bawang lalap kubis ora kelingan bukaan lawange tresno aduh wong ayu kembang Probolinggo
tansah dipelajari supaya tetep les tari omongku iki dulur dadi motivasi kita budaya Jawa aja ilingo aksara kita iki aksara Jawa supaya gak ilang kesia-sia ao iyo hae iya iyo unggul pendidikan kokoh dalam keilmuan ayo dijonjong digawe pedoman penelitian teknologi jadi kebutuhan kanggo mendukung anane pembangunan mulane ayo bareng bersatu saling percaya uga saling membantu tumbuhkan keyakinan jangan ragu-ragu untuk generasi penerus bangsa lebih maju penelitian ilmu kudu sing kiat hasil pengembangan ilmu kanggo masyarakat uga dilandasi iman takwa sing kuat harapane Indonesia cek tambah hebat akal kreativitas ayo ditingkatkan ojo nduweni sifat males-malesan ayo mencoba segala percobaan agar mendapat ide uga pengalaman. Alhamdulillah Lodro Karya Baru balik malih teng desa Jurang Pelen Gempol Pasuruan niki tetep kajate sedekah bumi nggih sedekah desa. Mugi-mugi sak mantune desane dibancai bapak pamonge bapak perangkat desane uga masyarakate kabeh bumine dadi gemah ripah loh jinawi mboten kekurangan sandang kelawan pangan Allahumma uga masyarakate diparingi rejeki ingkang halal barokah dadi menungso sing wangi tegese kaya ambune kembang ndolek sandang pangan pasti gampang Allahumma tapi nggih pun lali tahun ngarep karya baru malih nggih alhamdulillah ndek aja Mas Hari goyang bersama karya barunya Indonesia sejedewe asoy Ari Nadi
Coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat zamane dian wong tuwa rabi perawane nek bengi nangis wae amargawati karo brengose iki piye wong tuwa rabi perawane nek bengi nangis wae amargawati karo manuke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune bareng digoyang ser aduh enak ndandi tantak trong dintak trong dintak jogetmu ditirokno wong arep iki lho. Nanti bapakmu mangji. Tuh, bapakmu. Oh sing idani ser panggung bae. Oh kon ndolek ya apa kon niku? Aku iki menggawe dulinan cucak rawa. Nek kon iso joget metu wae. Nek gak iso joget aja ngludruk kon niku wis tuwek. Lah bener sih. Mosok aku keliru. Wong gerang dituwek-tuwek. Yayane kon ganteng Mas aku biyen tau ganteng, Ci. Tapi saiki yo ganteng aku sih. Alah takono Mas. Apa Mas? Mas biyen iku bimbang aku. Mosok Mak? Lho temenan. Oh, mbok. Ora aku binyong ganteng, gak saiki gak apa-apa, masih tuwek gak apa-apa. Sing penting mosok tuwek ya. Lah apa? Sing penting kan dongkel. Ganteng kan biyen. Saiki apa? Lungset. Ya apa, Ji? Lungset. Ah itu plastik ya lungset iki. Ayo kon iso tagang gawe dolan manuk. Wong ganteng iki kaya ngene kok gawe dolan manuk iki lho. Kon iki padha mbek dodono manukmu. Ya iya manukku jenom. Lah manukmu ndak siap bengkok. Lho. Tapi kan titis. Titis apaan yang belaran watu-watu goblok. Lho. Oh, belaran watu-watu. Kon niku lak kakekmu kun ah. Ayo. Ayo kon. Loh. Nggih niku sampean ambung mboten apa?
Loh, ndrotos iki lho. Sing ndrotos luwe. Monggo sekecane. Kenapa nanti kuyane wong. Gak apa-apa, Bayu buyar jam 2 gak apa-apa masih aku. Bapak gak kelonto ya jam 2. Untuk bujai. Kowe lha kene. Yo. Kene net. Apa net? Nek semayan gendaan kok ayu. Kok iso nek kene. Loh. Oh, nggih. Nggih matur suwun. Mugi-mugi panjang umur. Nggih. Masih. Ci, Lapo? mari tak dudono manuk bengong kecepet watu masih teko. Wah iya. Ser bae wonge. Kon dudulan manuk ya, Ci. Heeh, apa? Asa dudono manukmu. Bener manukku cilik tapi neges. Neges apane ngono? Manuk kate manuk cipret. Iya. Gulune dawa. Delon parae sore mari salat subuh. Apa? Ngocahe hebat. Ya apa nek Bisa jeket. kok manuk kok sok muni jekedit-jekedit iki lho. Manukku dhewe lho. Iya. Nah di prabot mulu rek. No. No sih apa ya? Nanonane. Ibu-ibu, bapak-bapak lagune Jonet mek nano tok. Nano matamu kuwi. Lha sing ono wangsalane. Itu repe. Oh, rep. Heeh. Manukku dhewe lho ya. Iya. Tucak ropo kok manukmu dhewe? Lah ya manukku dhewe sih. Gue dhewe. Manukku dhewe. Nek awan Tucak ropo. kemuliaan. Nek bengi. Tucak ropo nek. Getu ngoceh. Sebab cocok karo upane. Bener nek. Ya ampun. Abah dikalungi dhuwit cek remek. Jonet. Dalem balik. Aduh. Jonet. Dalem. Anak sapa rek? Aduh kane masih. Pun sekolah. Sampun. Kelas aduh. Kelas piro rek? Nol besar. Oh, disangoni masih piro? Setunggal atas. Loh, akeh. Akeh itu mas apa? Mimi. Oh, Mimi wedang kopi. Marai. Aduh. Mimi teh. Masa Aduh. Lah Mimi apa rek? Mimi pendile mbokmu. Ayo. Dik, kowe pancen ayu. Keisut kemayung. Yen kowe ngguyu deki pipimu. Ya Mas. Lambemu sigar jambe. Sombeng. Lho, kok sombeng sih? Ya sigar gak sombeng. Yen tak sawang katon ayune. Ya Mas.
Dek aku naksir kowe. Pira Mas? Saya tak diloki sik. Aku tuh klopo kocak-kocak iku. Lebih kocak sih. Dek aku naksir kowe. Iya Mas. Apa kowe dek wis ana sing duwe? Durung. Ana rong minggu. Iya. Tak simpen ana jroning dadaku. Amot ta Mas? Lek gak amet diguak nang kali kono. Sik. Sumi-sumi atako etan. Asumi ayo. Sumi-sumi dasar ije prawan. Sumi prawan saiki meteng 3 wulan. Kok iso meteng 3 wulan? Biyen prawan, saiki ndek bojo dadi meteng 3 wulan. Walah dilanjut. Sumi-sumi takoke idul. mlaku-mlaku ana kasusun. Sumi-sumi untune kingsul. Roke mlorot bokonge rong pikul. Kok iso bokonge rong pikul? Saking lemune. Oh, lah nek mlaku. Mlaku iso kok. Dilanjut. Sumi-sumi teko ulon. Mlaku-mlaku nika alon-alon. Sumi ayu kok jak mlebu turon. Bami ayu nek bengi njaluk. Purno jelas iki. Sing purne apa? Lah njaluk kel. Njaluk kelambi. Kelambi rek. Kelambi. Sumi-sumi teko lor. Senengane nganggo kado kolor. Sumi mangan bakso embo pentol. Sumi lumpuh sebab kakean kone nyanyi aja ngono sih. Apa? Sumi lumpuh kakean apa maneh gak kakean kon niku. Rusak kabeh. Loh, halo. Ayo budal. Nang ndi? Ya Allah kan gak krungu jonet mate. Loh. Iki ngawur iki sembrono. Disiano corong masjid. Loh, matine lho kena apa? Gak prono ngombe dawet keleleken gelas. Kok cerongoan sih jonet iku? Ayo nang budal. Iki ngawur iki. Iki lah jonet cirek. Loh, apa kono ana ndukur wong iku? Iki lho, Siji. iki lah jonet sing mburimu iki. Gak ono ngene lho. Lah kon ngono. Iki lah jonet. Iki lah jonet ngono kena. Kon wis suwe omong-omongan ambek jonet. Ono benek 35 menit. Berarti kon omong-omongan karo arwai. Lho, Arwah matamu kuwi. berarti ngono ku tandane matine ya apa, Gus? Ya iku wong kakean dosa ya ngono iku. Gak tau amal gedono. Mat lho. Wis ketok. Ketok. Gon, wong mati irunge bolongane loro. Lah nek bolongane situ lek kenal pot. Kon iki kowe mati ta, Net? Urip. Urip? Urip. Aku sapa sih? Agus. Lah iki? Aji. Lah kon? Jonet. Lho. Kon tumon wong urip iku nyeluk jenenge dhewe. Ya gak tumun Ji, ya gak tumun. Ya gak ono kan? Heeh. Berarti ono wong urip nyeluk jenenge dhewe, Iya. iku wong mati. Mate matamu kuwi. Mati lho ngeyel. Urip. Aku sapa sih? Agus. Lah iki? Aku. Aji. Lah kon? Mbuh. Kan tumon wong urip karo jenenge. Lho, Nek ana wong urip karo jenenge
jenenge berarti wong iku wis mati. Ora karo bener bener. Tandane Ji. Tandane Wong tau mati ambek gak. Indra penglihatan. Indra. Pendengaran. Fisik berkurang. pasti. Tak jajali. Iya. Kon mati ta urip? Urip. Jonet. Lapo? Omamu ndi rek? Mojokerto. Ndek bojo. Ya wis. Ndek anak. Ya duwe rek. Lho. Usuk Lho. Wes sudo Wis soalé tau mati. Jonet. Lapo? Omamu lho ndi? Mojokerto Ji. Kowe ndek bojo. Wis. Ndek anak. Duwe. Lho. Lho. Mati. Wong gerang dadi dolinan. Wong mati yo nglodrok. Lu cepet apa kono? Umene ge bayar bank mekar dek. Yo tak takoni. normal wong gak tau mati. Gak tau mati ya? Ya iyalah. Yo tak takoni. Hmm. Gus, Gus. Omamu ndi, Gus? Tulangan Sidoarjo. Kowe rabi. Ya wis lah. Di anak piro? Loro. Oh, cuma loro. Kon karo putuku 6 pancene. 6. Loro. Lho, lanange 3 wedoke 3. Loro. Kowe ta. Iya. Anyar iki. Nganyar. Wong tau mati. Iya. Mesti kupinge sisian. Oh. Nek didemok, Iya. gak sambat. Iya. Iku berarti wong Mati. Hah? Lho. Lho. Meneng ta? Iya. Aduh, lho. Mati. Positif. Iya matamu. Sing kene genah untuk betot iki dari ini. Sampe katut sikil-sikil. Sikilmu yo gak jangkep, soalnya tahu mati. Gak cakep kakekmu kono. Loh manusia itu kakinya berapa sih? 2. Koni lo mek situ. Loro. Situ. Lho, Gus. Loh siji. Lho. Iya ta? Loro. Siji. Lah masalahmu? Loro. Endi sih yo? Loh. Siro. Lho macam ya. Siji. Loro. Siji sih. Lho. Loh siji. Loro. Siji. Loro. Siji. Karo lagi. Duwike rentengan. Rentengan. Iya. Eh, teko masih. Teko masih. Masih. Takon aku. Iya. Nek kon pancen wong jujur, Iya. kon mlakuno. Nduk dalan ana dhuwit 500.000. Iya. Kok jopo apa gak? Lho tak jopo rezeki. Lho, aja rezeki iku. Lho. Iku kok amalno maneh nek kok gawe dhewe dosa kok. Lho lah apa dosa wong aku nemu gak nyolong. Ana dhuwit 500 yo dalan. 500. Ketemu kon? Iya. Kok jopo? Tak jopo. Dosa kon. Lho kok iso dosa lho. Lho. Lah masih awakmu. Apa? Kon mlaku nggo embong kene, jurang pelen. Iya. Ono dhuwit 500 yo prapat roto. Ayo, gak kok jopo. Gak. Lah lha apa gak kok jopo? Lah wis kok jopo ngono lho. Aku jopo apa? Ayo. Saya tak takoni maneh. Kok lak wong Islam sih ya? Lho iya. Nek salat ngadep nandi? Ngadep ngulon. Lho, kon wong Jawa lan. Lah iya. Wong salat ngadep nang kiblat. Nang kiblat. Kiblat iku ndi? Ono kulon kono. Rekulan sih. Lho. Sik jupuken. Lho. Berarti wis mati. Matamu kuna. Lho. Kok lak rekulan sih? Lah iya lho. Lek jupuken. Juk. Lho. Kon ro wong ndekem. Lho. Terus apa? Apa wong ndekem? Kon ro ndekem. Kalau sekel mak sejupun. Terus apa? Ana wong kulon kon jopo yo. Iki tau ngomong. Iya. Mari mulai teko haji, mulai Gus, Yai dawuh. Kon nek pipis aja sampe ngadep ngulon. Oh iya. Oleh. Masalah iku jarine kiblat. Yo gak oleh. Larangan Aku ngomong ngono. Yo gak oleh nyene. Lah kon main nduk gedang, Apa? ya? Kon nguyu kok ngadep ngulon. Aku ro lho ya kono aja mukir kon. Iya bener ngadep ngulon. Tupi manturi lho ngetan. Kok iso sih? Tongkek. Wenet. Wis, aku kate nang gone balik desa rek. Lho, ya padha sih. Ya padha sih. Lho iya. Calon lurah. Aku kan ya iya. Lurah. Aji ya. Aku ya nyalokno Wis rek. kene. Iya. Bangun desa bareng-bareng. Sapa sing dadi Iya. kudu saling mendukung. Mendukung. Kudu sportif. Iya iya. Seperti Iya iya. Iya toh? Iya iya. Nah nek ngono aja suwen-suwen. Ayo bareng-bareng nang gone rayon. Rayon.
Dumateng para bapak ibu, bapak poke alah sampeyan niku pun gupuhi panitia digupuhi. Dumateng warga masyarakat mriki, monggo kula aturi enggal-enggal rawuh wonten ing mriki panggenan amargi pemilihan kepala desa badhe dipun wiwiti nggih. Monggo jaler estri bapak ibu monggo mboten usah berdesaan monggo nggih. Monggo sedanten mawon ingkang kagungan hak pilih kula aturi enggal-enggal rawuh wonten ing rayon mriki amargi pemilihan kepala desa badhe dipun wah alon-alon Pak ya no niki panggonan niki mboten saged damel royokan ngeten derek. Niki ditentokaken berdasarkan nomor undian, nggih. Sabar. Lho. Mpun damel resek wonten rayon lho, nggih. Mpun. Nggih. Tak busake. Tuwek gak mandi. niku ecil jago ngakoni. Pun, boten isah damel resek wonten rayon. Mundut undian boten asal dibuka mangke kula ingkang buka, nggih. Monggo. Empun dibuka. Aman pun nganggar aturan lho nggih. Amit. Kursi angka setunggal dipun lenggahi sederek Agus Kuprit. Amit. Amit Mas. Lancang kon. Dukune polone gak maju belas. Kursi nomor kalih dipun lenggahi sederek Aji. Gak melok duwe. Kursi nomor 3 dipun lenggahi Apa diumumaken? Napa? Masih mboten samumaken pun kulunggi dhewe. Lho, nggih tetep diumumaken supados warga masyarakat niki semerap. Nggak resek kanjane niki. Sopo sing ngewangi? Kursi nomor 3 dipun lenggahi sederek Jonet. Lho, Jonet tok. Lah napa? Ana tunggale. Napa? Muhammad Jonet Abdullah. Jenenge rek 2 meter jenenge ijen. Kursi nomor 3 dipun lenggahi sederek Muhammad
Jonet Abdullah nggih. Jenenge wapik koyo kate ninggal weling. Nomor setunggal sederek Agus kembangnipun tebu. Tebune kobong. Pun kesro, pun damel kesro. Tebu manteping kalbu. Apane ya kobong? Tebu. Acike lihat tadi. Bojo ayu. Kuatir. Goreng cecek. Rondo wajah. Rapi elek. Kok gak doyan. Nggih. Pun geger lho nggih. Nomor kalih sederek Aji kembangnipun jagung. Doyanane tikus. Jagung diujo karo sing Maha Agung. Mari pilihan wetenge mlembung. Sabar nggih. Pun damel resek wonten rayon. Nomor 3 sederek Muhammad Jonet Abdullah kembangnipun terong. Terong kaki bentong. Apa to? Terong senengane wong nek budal rayon gembolong. Mpun sampai geger nggih. Monggo dilajengaken sederek panitia kalih. Terong. Calone sing nyekel terong udele bodong. Gak iso bendina disobo wong. Pun nggih. Monggo sing tumut hak pilih siap-siap badhe pilihan dimulai nggih. Gimana aku supaya menang? Kok bola aja lali mbangi terong. Apa terong tuh di bengkong. Pun nggih. Dipun mulai angka setunggal menika Mbak Lena. Ya paling gak duwe bolong kok gak tau selamatan. Nono bang kedauran itu kok dhisik. Lah iki yo Mbak Yu sing teko India Ah menika. Ade. Len ah. Apaan? Pak Dek kok lungguhe maling ngeri piye? Aduh, ngeri barang mbek konane kok ngeri. Iya. Apa-apane kok krungu-krungu jarene nyalokno luwak. Eh. Lurah. Keliru. Aku tak ratu di garangan aku. Lah yo gantonge koyo ngene. Lah iya lurah. Lah kok iki ganteng kok, Dik. Ojo nyocot tepe kok yo. Kok Iya. yo bolong ku tang awang iki. Duwe ponakan kok Ya wis koper. kepen lah Lah adekku ya. Ku ojo lali. Aku sik tukane bis. Tukane bis. Gua manuk papat. Plastik yo apa, Bu? Jar kok mau gawe papat. Lah iya gitu. Besok apa bawa apa iku? Rodo apa? Besi lo gak gawe sumur. Desa piceh iki wae. Tembange apa, Pak Dik? Terong. Demak ya. Ya jemoan. Aduh. Lho, arek iki biasanya ke terong arek iki rek. Pak Dik kok koyo nyetrung ngene. Ya iya rek, anjane ngono terong terus. Lho, enake rek terong iki. Isin. Oh, gak apa-apa. Isut bisa. Gak apa-apa, gak kisu, tapi sesuk gak. Kaitan kisu sesuk. Wah. Ya wis, sip. Sip ya. Tak dunene dadi. Iya. Aja lali bis. Ya, jaya kembang terong. Ah monggo mriki mendhet beting. Ah, ya ngono. Aku kok ngantuk ae dadi bae. Dadi apane wong gak tau selamatan kok dadi. Ilebokno ganti bitinge. Golenge yuyu. Ya wis sope. Kok tak tolak kok to. Ayo, Pak. Bombong. Ya. Oh, bombong. Ngono emosi. Gak mau sih ngono mobil. Inna wa mas. Gak kursi biling kursi beting goblok. Sabar. Pun nggih angka kalih sederek Eni. Bola kuwi.
Kok jadi bolomu kuwi hukuman kabeh. Cukup. Tenang ae. Iku bolomu anet. Iya. Iya. Lah kayu rek. Yo kayu. Monggo. Ah, gitu selebore 3 kintal. Kaya tronton arek. Pantuman Pak. Lek boten Pak. Kon niku ngomong ngadep endi sih? Kok tak jumlah. Ya Yai. Aku Arek kok iso ngarep mburi padha. Yai. Aku ket mau sira sampean aku doleki sok tak nyopo aku lho. Pangglen aku be sampean. Ya panggil tarek saiki nyalukno ya panggil iki. Ngono napa rane liwat sampe takon. Iki sebelah iki. Iya. Yai, Apa? aku krungu-krungu jare sampean. Lah nyedek cek krungu yaine. Aku lho krungu-krungu Yai. Jare sampean kate nyalokno luwak. Luwak matamu kuwi. Yai kene garangan. Jok ngono. Elek-elek ngene iki Yaiku. Elek-elek ya elek temen. Kono mbek Yaiku yang ganteng Yaiku ta. Lho. Ampun porek. Aya nopo? Penggo. Nggih ah. Lido ah. Tunggu ora. Unalon-alon. Sabar Yai. Kan kok aja emosian ta. Jane. Iki ponakmu ah. Iya. Iya Sakmono iku kathoke ukuran piro? Wis Yai, aja direken. Iku mene wong iri Yai. Gak diponakan. Kon jaro penggaweane esuk. Apa? Ngguru watu. Preman. Ya. Yai, jeneng aku krungu kabar Yai. Iya. Aku lek saiki nyambut gawe atus Yai. Nomor cek kok ndi? Aduh. Lah ya to ndi? Suwal wesi. Apa? Suwal wesi. Suwal wesi. Oh alah kecamatan Kadok iku ta. Ah nyedek Wong ana. arane Sulawesi sowan. Aku gak iso ngomong Sulawesi. Lah cocok temu iki, Mang. Bareng aku krungu kabar Yai. Iya. Wah, aku gomo Yai. Lah iya darane. Jenenge aku nyambut gawe gak fokus. Heeh. Apa jeneng aku bendina niki mlaku sak mlakune sampean niki Iya. tak wacana Yasin. Ben bengi iki aku kok kedangan wiritan iku macane sampean Yasin khususon. Pendina kok waca Yasin. Iya, Yai. Kandungan aku matek kon. Loh, salah ta? Ya, Lo salah aku ta. ndonga ben bengi rek ya iku cek dadi lurah. Iya, gak apa-apa nek ngono. Langsung aku mulai ae ora kabaran koyo ngono ku nyatakno bener tak gak. Iya, patas yo. Patas. Numpak apa kon? Pokok patas saya kuline. Lah iya, numpak motor mulu. Kaman tiket. Numpak sepur. Tumon anak Sulawesi numpak sepur iku. Wis. Ya gak ono ya wis jurusan Sulawesi iku. Lah numpak apa? Numpak jaran. Jaran. Sing numpak jaran lanang apa wedok, Nduk? Jaran lanang. Jaran lanang. Tengerane yo apa, Nduk? Gandul. Gandul. Yai. Gane mlayu iso gandul lah. Nyabrang laut. Nyabrang laut. Ayo. Kak nyabrang laut aku langsung mencolot. Sulawesi. Gak kuwatire kelelep wong Ayo. pelampunge sakmono. Oh Yai, pokok sebelah iki anu Yai iri, gak deponakan seksi koyo ngene iki Yai. Jarno. Yai, jeneng aku iki ponakan, gak lali. Aku gak ono oleh-oleh. Oh, iya. Suara kuntek Yai. Kontek. Kene nggih jaran nang lho. Ono ujar. Tekok dukun. Tenang ae. Tekok dukun. Iki gak tak buka Yai, pesene Mbah lho Mbak Yai. Kok kan buka di pojok kono. Lu gak kadoan. Apa Yai? Kok digowo sih Yai? Lah wong carane luren jangan kotang. Ya karo. Aki to ki banci aku. Iku mono aku gak ro dibuntel wingi aja ngomong-ngomongan tak gowo. Itu kepala iku mang iki. Udan Kone ku ngawur. Iki ku duduk kotang. Lah iya. Kacamata tembus pandang. Rasa kok digawani loro Yai. Lah iya. Ana situke Yai. Kok wanget iki lho. Pol. Kudu tak
digawane sostek. Tadi mari yang Wah, mbak gak jelas yai. Asline gak apa-apa, sempeti sampean kok dadi yai. Yo. Aja nyepelane barang ngene iki sampean iku. dadi. Ya apa? Wis. Aku kok ngantuk ae dadi be. Kowe yai. Ya wis. Aku pamit yai. Ya kono. Cek ya. Tak dungane yai sampean dadi. Ya. Kok aja lali ya. Pesenku iki yai. Iya. Nek sampean kepengin dadi ya. Iya. Wong sakmene kae lho, terutama ya wong wedok-wedok ku lho. Apa? Sing ngantuk-ngantuk ngono lho. Sok ana. Sok. Hei, kan iso kowe dibomi. Oh, dibom mate kabeh yai. Iso kok padha nyogok tangone kono. Kok tak wangi. Engko nyawang ya apa? Nyogok. Nyogok sapa? Yai aku pamit ya tak juga yai. Amit. Kono. Puna mriki mendat beteng. Jolali kembange Monggo. terong. Yo, Jan pelampunge sak Kembangnya sampean napa yai? terong. Yo. Berarti engko ngomel berang tebu. Lu tebu matamu kuno. Katero ya yai. Terong. Ya wis kok be kliru nang jago. Gas terong, Ron. Aku iya yai. Iya, ojo kakek cocot oleh loro kowe ngejer-ngejer ini. Pamit yai. Jo, kakek cocot. Pun angka 3 sederek Rika. Monggo. Nek iki asli bebekku Rika iki. Oh, bebekmu aja. Lho bebekku. Oh, iya iya. Wah, ora. Bebek liwat koral lah. Bebekku. Biasae bal-balan, Mbak, aku biasae. Kaya kejelowo kok lho. Saya di belakangmu. Putar balik. Ya gitu. Ada. Apa iku mangkok gandul? Ya iki mang nongko, Nduk. Walah, ya gak ero jenenge aku gak ketok. Ya gak ketok nongko. Ora ndoto disuwetno sama ngok. Ya sepurane gak ero. Yo. Kembangnya apa? Terong. Kembangnya terong. Terong iki lho. Nanti terong. Iki lho. Terongnya kok pelung ngono iku mang. Kok pelung? Iya mergo adem. Andi. Aku kerja iku mang teronge. Kayak ono uyasem. Lho ya. Keri gak wis gak. Kembangnya terong. Terong, lho gak apa-apa bengkong. Kok iso joget-joget ya? Iya iso wong kok cekel ya. Kaitan bengkong suwe-suwe kenceng. Oh, ngono ah. Iya. Iya. Nang ndi betenge? Bitinge. Lu kalau san seleb. Selek. Bapak panitia. Menika Tolong bantu. mriki monggo mendet beteng. Nah, tuntunan goel. Ya. Oh, cekel nemen-nemen, Gal. Boten. Nggih, monggo. Tiba lho, Nek. Holomu. Tiba kejelowo kemarin. Sampeyan pamitan nang Pak Dene, pamitan. Pak Janet. Apa? Nang ndi wonge, Mang? Pak Janet. Kok ngarep kok. Jenenge aku gak ketok. Gak ketok karo dhuwit. Gak ketok anggen. Nutuk pas kono. Ya. Pas apa iku manjarene? Pas kelurung. Klono nggo. Apa? Tak dungakno menang. Ya. Ojo lali nek menang aku tukokno. Tukono apa? Ali-ali. Ya. Mending tak tukono. Iya, tukokno ali-ali ya. Ali-ali. Kowe calon lurah aja muni sih. Sing sakmene. Eh? Sing sakmene. Bisa main ya? Iya. Sekarang main ya? Apa iku? Tarong. Oh, terong. Wis ya aku pamit mulih ya. Iya, nak mulia. Tak dungakno menang. Iya, wis domo kakek cocot. Kalane manggon. Kana lho, Gel, Kok gak ketok rambut. tuntunan gel. Bonding. Ya.
gopo karo Ampun gopo-gopo Pak Jonet. Aja gopo-gopo. Ya no. Penggoda dik ngene iku dik. Nggih. Pun angka sekawan sederek Dian. Nah, nek iki ponak aku. Ponakan ndi? Ana Jakarta, artis penyanyi wis rekaman. Oh. Melok audisi berarti ya. Lho, biyen saiki wis rekaman. Termasuk penyanyi top. Top. Ya. Anyane yo cocok kok nek. Ana Jakarta. Ayo Gus. Ya apa ya penyanyi ya ayu, Cik. Merdu pale ya suarane ya. Rekaman, Rek. Oh, rekaman rek. Udah meledak. Kok nyanyi mari iki Gus nang kene. 1000 kopi. Ponakane. Ya ngene disayang ponakane kok. Are penyanyi pisan. Eh, ambek sapa kon rene mang? Ngono jare petang-petang ning Jakarta. Ora Jakarta. Biyen gak ngene iku. Oh, ora jare penyanyi. Dudu iki tibae. Ya. Ya. Bulu. Ya, yo. Nggih sabar Pak Jonet, awang bolone kok iso dindari. Kok iki gak beneran kon iku. Ya apa? Nek aku Iku ngomong tak ngetokno riak iku. kaya manuk juju anake. Ya. Jadi perkas. Oh, dalam gambui. Monggo mriki. Nah. Juju iki. Loh. Le setunggal mawon. Ah. Setunggal. Wis roh. Pres aku. Sabar mawon Pak Agus, sabar nggih. Sumpah pres aku ponak aku. Nggih sabar mawon. Lah kok iso kasete ngelokor iki. Sopane sopan, indil-indile pedhot. Pun sampun. Monggo sak menika. Nggih, niki pemilihan sampun mantun sak mangke dipun lajengaken perhitungan suara. Monggo Pak Markasim dibantu kali Mas Ari. Nah, nggih, monggo. Sabar nggih. Monggo donga sinten sing
biddinge kathah nggih menang nggih. Sabar. Ha iki monggo. Sabar iki Mas, monggo. Nggih. Dekerono. Nggih. Kula mulai nggih. Mbok damel resek lho nggih. Niki wonten tatanane nggih. Kula mulai nomor setunggal sederek Agus kembangnipun tebu nggih. Delok ngantukku dadi aku. Kula mulai nggih. Setunggal. Telas. Kalih. Telas. Tiga. Telas. Sekawan. Entek. Telas. Nah. Nggih, mboten wonten. Ngalah kono sing lebono, kok nek gak tau bancakan. Sabar, sabar. Salajengipun inggih menika nomor kalih inggih menika Mas Aji kembangnipun jagung. Yo Nggih. tak kale wong belas. Nggih, sabar nggih, kula mulai. Sing adil, sing adil. Oh nggih. Mulai nggih. Setunggal. Habis. Kalih. Tidak ada. Tiga. Tunggale. Sekawan. Iku tok. Gangsal. Leren. Telas nggih. Mboten-mboten. Lon. Sak mangke nomor 3 inggih menika sederek Muhammad Jonet Abdullah kembangnipun terong nggih. Nggih. Sabar. Napa? Tolong. Oh, nggih. Pulungan no kamajone. Nggih. Wis nyeraon. Nggih. Sabar. Piro bandamu? Pun nggih. Mbok Kula lajengaken nggih. tolong yu. Kula mulai nggih. Setunggal. Terus. Telas. Dados ingkang dados Alhamdulillah. kepala desa inggih menika sederek Aji. Alhamdulillah, nggih. Cak. Wong polong ngagetno pemilih. Alhamdulillah, nggih. Selamat Ji. Nggih. Mas yo aku dadi lurah Cak yo. Aku kan generasi muda. Iya. Aku tetep cek botok bimbingane wong tuwek-tuwek. Ya iyalah. Ya bener kan Ji, bener ya. Jadi semuanya program-program Pak Kepala Desa Heeh, iya. Sampeyan bantu. insya Allah tak Nggih, bantu. matur suwun. Matur nuwun Pak Kolo. Nggih. Nggih, monggo. Nggih. Wis. Mulane program-program desa, marilah kita dukung. Iya, betul. Tanpa dukungan warga, gak iso maju. Gak dadi, betul. Nggih. Tak dukung Ji. Aku njaluk Ayo bareng-bareng kabeh, Cak, ya. bangun desa. Timbangane turu sore-sore. Ya Gus. Ayo nang Jurang Plen. Oh, ono apa ya? Lho, sedekah bumi ruas desa. Desa iya. Hiburane Iya. teater konvensional. Konvensional. Ludruk karya Baru Mojokerto, Jawa Timur.